harfu dal huruf dal. Dakhalatil imraati mancing imraatun sapa wong lanang sapa wong wedon anara ing neraka pihiratin sabab kucing. Robat hak kang nyancang ieu si mar'ah ha ing hiroh wala tut'im lan ora ana aweh pangan ieu si mar'ah ing kucing ing hiroh walam tada hak lan hare ora ninggal ieu si mar'ah ing hiroh takulun hale mangan ieu si hiroh min khasyatil ardi saking pira-pira jujukutan bumi hatta mata sehingga maut ieu hiroh. Da ninggal sira ma ing barang yari buka kang ayeuna kang ngaragukeun ieu si ma ing sira ilama maring barang layari buka kang ora nono ayeuna ngaragukeun ieu si ma ing sira. Fa inna sidka maka satuhune bener tumaninatun iku ayeuna nangtramkeun wa innal kadzib ribatun lan satuhune goroh ribatun iku ngaragukeun. Du'aul mari'il muslim utawi doane aina wong sawiji kang muslim mustajabun dikudu subhananan di ahi kadue dulur ieu si mar'i bidaril gaidi kalawan aina jarak jauh inda rasihi iku tetep ing dalam sanding ayeuna sirahe ieu si mar'i malakun utawi ana malaikat muwakkalun kang ngawakilan sapa bihi kalawan malak kang diwakilan sapa bihi kalawan malak. Kulamada samang-samang sangadua ieu si mar'i lahi kadulur si mar'i bifair kalana fair kala ngadoa malaku sapa malak amin amin walakalan iku tetep kadue sira bimisli zalik kalawan ikilah iki madkur. Da'watul makrub utawi doane ayeuna kabingung iku lapad Allahumma rahmata kalawan rahmatuan arju ngarap-ngarap ingsun wala takilni maka ora nana mayahkeun ieu doa ing sira ing ingsun wala takilni ila nafsi tarfatal ain wala takilni maka ojo ayeuna mayahkeun tuan ing ingsun ila nafsi maring awak ingsun tarfata ini kalawan sakadeat netra wasilan muga-muga matutakeun tuan di kada ingsun saanding tingkah ingsun kulahu tegese sakabeh sya'ni la ilaha illa anta. Da'watu Zinun utawi doane Nabi Yunus ida da'a iku tatkala ngadu ayu Nabi Yunus Zinun biha kalawan doa wa huwa utawi ieu Zinun wa hal utawi ieu Zinun fi batnil huti kuteping dalam aina perut laut ikuna dia lah ikuna luah kalina ida tadi dia tah dina la ilaha iku lapad la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Lam yad'u kang durung ngadoa biha kalawan dakwah rajulun sapa lanang muslimun kang muslim pisaini lam sawiji qotun kalawan sama sekali ida tajaba angin badanan Allah sapa Gusti Allah taala hukadaya rajul dak ninggal sira kil ing lapad kil ing ucapan kil wa qala lan ucapan qala wa kasrata soal lan memperbanyak pertanyaan wa doa tamal lan nyanyiakeun harta. Doa utawi doa la yuradu iku ora nono ditolak isi doa bainal azan la doa utawi doa la yuradu ora nono ditolak isi doa doa utawi saah ijabah ngadoa utawa sa ijabah la yuradu ora ditolak isi doa bainal azan wa kami ketepeng lantar azanan qomat. Dawatul madum utawi doane kang didali mustajabun dikudu subanan wa ingkana sanajan ta ono
ieu si madlum fajiran iku kang lacut papujuruhu maka utawi aina kalacutana ieu si fajir ala nafsi iku madarat ing atas awak dhewe ka ieu si fajir. Dauni ninggal sira ni karena ingsun ma ing barang ninggal sira karena ingsun ma ing barang tarok tukum ninggal ingsun ing sira kabeh fa inna ahlaka maka satuhune ruksak man sapa umat kana kang ono ieu si man qablakum iku tetep ing dalam sadurung si widya tah kana ono qablakum ing dalam iku tetep ing dalam sadurung sira kabeh soaluhum opo penjalu ka ieu si man wa tilapuhum lan pacekcokane ieu si man ala ambiyaihim man Paidana haitukum maka tatkala nyega ingsun ing sira kabeh alaisun ing sewiji pastani buhu maka becik ngadohi ieu sira kabeh hu ing sya. Wa idza amartukum lan tatkala marentah ingsun ing sira kabeh bisyain kalawan sewiji-wiji pantu maka migawe sira kabeh minhu saking sya. Mas tatoltum selagine kawasa sira kabeh ing sya. Da'u ngaduan sira da'u ninggal sira adunya ing dunya li ahliha kadue ahline dunya. Da'u ninggal sira adunya ing dunya li ahliha kadue ahli dunya. Man utawi sapa ngakhoda ku ngalap ya siman minad dunya saking dunya paukoma ing dalam sadukure barang yakfi kang nyukupi ieu si ma ing man akhoda maka ngalap ieu si man hattahu ing maote si man wa huwa hal utawi ieu si man la yasuri kang nguruh ieu si man adalu utawi wong kang nuduhkeun ala khairi ngatasé kabacikan kafailihi iku kaya wong kang migawene khair wallahu utawi Gusti Allah yuhibbu iku makedemen ya Allah iku satalah lah pami ing nulungan kang ayeuna lahpam iga satu lahpam ing nulungan kang nyuwun kang minta doa utawi doa yang pau iku manfaat ya si doa mimma saking barang nazala kang tumun yasima wa saking barang lanjut kang ora tumurun yasima Pangalaikum maka ayeuna natepi sira kabeh ibadah Allah hamba Allah bidoa kalawan ngaduha adunya utawi dunya khulwatun hadiratun iku ay kang indah kang manis hadiratun tur indah maning kasaba utawi sawang iku kasab yasiman pika ing dalam ayeuna dunya malan ing harta min hilihi saking halale siman min hililihi saking halale ayeuna man min hililihi karena ayeuna naon min hililihi min hililihi saking halale mal wa anfaqahu lan nganapakahkeun si man hu ing mal pihakihi ing dalam hake si mal asabahu maka ngaganjar Allah sapa Gusti Allah alaihi kana arah infak wa aradahu lan aina auradahu ngajenengkeun ya Allah ing man jannatahu ing surgane si man Mamanik tasaba lan wong iktasaba gawe kasab siman pika ing dalam dunia malaning harta min gairi hilihi kalawan orang ono halale simal wa anfaqahu lan napakeun siman hu ing ma min pi gairi haki ing dalam salian hak mal ahalahu maka ngajenengkeun ing ayeuna man Allah sapa Gusti Allah darul hawan ing desa kahinaan waruba mutakhawwidin waruba
waruba mutakhawidin lan akeh utawi kang ayeuna ngarujengan fi malillahi ing dalam harta Allah wa rasulihi Allah lahu iku tetep kadue simana naru utawi neraka yaumul kiamah. Adunya utawi dunya aradun iku banda hadirun kang hadir yakulu mangan min hasaking dunya al baru apa wong kang gawe bagus wal fajilan wong kang gawe alap wal akhiratu lan utawi akhirat mah wa'dun iku janji sadikun kang bener ya hukum ngahukuman piha ing dalam ayeuna akhirat malikun apa ratu adilun kang adil raja kang adil ya yuhiku ngahak ieu si malik al haqa ing hak wa yubtilu lan ngabatalkeun ieu malik al batilo ing batal pakunu maka ono pakununya kunu maka ono sira kabeh abna al akhirah iku pira-pira ayeuna bocah akhirat wala takunu lan ojo ono sira kabeh abna adunya iku dadi bocah dunia fa inna kula umi maka satuhune saban-saban biang yatba'u iku mengikuti ing kula umin wala duha sapa anake umi adunya utawi dunya daruman iku desane wong ladara kang ana lembur lahu iku tetep kadhe siman wa malunan iku harta wa maluman lan iku hartane wong lamala kang ana harta lahu iku tetep kadhe siman walaha lan kadue isi dunya yajmau kumpul man sapa wong lakla kang ora ana akal lahu tetep kadisiman adunya utawi dunya kuluhu sakabeh dunya mataun iku perhiasan wa khairu mata utawi bagus-bagus perhiasan dunya almaratus sholihah salehah adunya utawi dunya malunatun iku kang dilaknat malunun dilaknat mak sapa barang pika ing dalam aina dunya illa dzikrullah angin ayana illa dzikrullah angin dikir ing Allah wa ma'lan barang walahu kang nurut yesima ing Allah wa aliman lan ayana wong alim aw muta'aliman atawa santri adunya utawi dunya lataspu iku ana kasipatan iku ana bersih di dunya limumin kada yang mumin kayak pawahia boh kayak opo wahia utawi ieu maha tinggal wahia kayak pawahia subhanahu sijnuhu wa bala'u kayak pawahia iku boh kaya opo wahia utawi dunya sijnuhu yaiku penjarane mukmin wa balauhu lan cocobane mukmin wahia utawi dunya jannatul kafir iku surgane wong kafir adawa winu utawi piro-piro buku salah satu niku telur padiwanun maka utawi sabuku layak biru orang ngahampur Allah sapa Gusti Allah minhu saking diwan saening sewiji-wiji padiwanan buku sewiji layak mau orang ya bau orang nyawiskeun Allah sapa Gusti Allah bihi kalawan diwan saening sewiji wa diwanun dan buku sewiji layatul Quran ninggal Allah sapa Gusti Allah minhu saking diwan saening sewiji paman diwanu maka utawi diwan buku aladi laiku kang ana ngahampur Allah sapa Gusti Allah minhu saking diwan saening sewiji fal isyraku billah maka yaiku maka iku musyrik ing Allah wa ma diwan anapun tawi diwan adilai bau kang ora ana ayeuna
nyarisakan Allah sebagus Allah bihi kalawan diwan sewiji padul mul abid maka iku dolimi hamba nafsu ing opeke abad ima ing dalam barang bainaun dalam antara najis abad wa baina robi abad min saumi yaumin saking puasa sadina tarokahu ninggal ya si abad ing saum aw salat atau salat tarokah ninggal ya si abad hari salat inna Allah ta'ala maka Gusti Allah yaghfiru iku ngahampura ya Allah zalika ing ikilah ikimankur insyaallah munkarsa ya Allah wa yatajawazu lan ayeuna ngahampura ya Allah wa amma diwan ana mutawi diwan alladzi la yatruku kang ora ninggal sabagus zaman saking diwan sayaning sewiji-wiji padoli mulibad maka ikut pira-pira darine pirang-pirang hamba bainahum ikut pinggal mantar ibad al kisus utawi kisus lama halalata orang ana pasti atau mangmang adinu utawi agama yusrun iku kang duwe kemudahan kegampangan walan yugalliba lan ora pisan-pisan ngalindih adina ing agama ahadun sapang sewiji illa golabahu aning angin ngalindih yesidin hu ing ahad adinar utawi aina tutukeran bidinar kalawan dinar utawi tutukeran dinar bidinar kalawan dinar wa dirham lan tutukeran dinar bidirham ketemu dirham wasolan satu wasau kintotin lan satu sok saking gandrum bisa in kalawan satu sok gandum wasau syair lan sok satu sair bisa isair kalawan sair wasau milkin uyah bisa imilhin kalawan sauyah deui lapadla iku leuwih baina syai'in iku ana leuwih sawiji iku ana leuwih iku maujud baina syai'in lan antara sawiji menjalika saking kalimat harapuzal zako bisa ngarasaan iman gitu nya zako bisa dicipi tok mal imani ing rasa iman ing rasa keimanan man sapa umur dia mika ridho Allah sapa bihi kalawan ridho yusiman bihi kalawan aina Allah rabban apane pangeran wabil istami lan aina ridho yusiman kalawan migawe amal soleh dengan apane agamane hobi Muhammadin dan kalawan Muhammad rasulan ridho yusiman kalawan kangjeng Nabi Muhammad kang jadi rasulan apane jadi rasul apane saking arah rasul zakirullah utawi wong kang alim ing Allah fi Ramadan magfurun liku dia nampura lahu sapa kadue si zakir wasailun utawi kang jajal ing Allah fihi ing dalam Ramadan la yakhibu ikonana rugi ya si sail dubu nolak sira kabeh an a'radikum saking pira-pira banda sira kabeh bi amwalikum kalawan metuaken pira-pira zakat sira kabeh dari nas ninggal dar nandur sira dar annasanya dari nas ya malun kang amal dar nandur sira annasa ing manusia ya maluna kang amal isi nas kabeh Bainal jannata maka satene surga mi'atu darajatin iku 100 derajat ma utawi barang baina kulli darajatin dalam anda saban-saban derajat kama baina iku kaya barang kang tetep ing dalam antara langit lan bumi wal firdaus utawi surga firdaus ma'alah iku leuwih dukur-dukure jannah darajatan apane darajate wa usatuha utawi ailan aina leuwih tengah-tengah jannah pokok lan utawi leuwih tengah-tengah jannah pokok dukur-dukur jannah arsyur rahman iku aras Allah kang kasifatan rahman wa minan iku setengah saking jannah jannah ya tupat jaru wa min hal saking jannah tupat jaru mili anharul jannah opo pirang-pirang bengawan surga
Ida saltu maka tatakon ing sira kabeh Allah sapa Gusti Allah pasalu sa'altumullah maka tatkala jaluk ing sira kabeh Allah sapa Gusti Allah pasaluhu maka aina becik ngajaluk sira kabeh ing Allah al firdausa ing firdaus. Dikrullah utawi dikiring Allah sifaul qulub iku dadi obat hate. Dimatul muslimin utawi dimayang muslim wahidun kang sawiji. Dimatul muslimin utawi dimah tatanggungan yang muslim wahidatun iku sawiji paman akhparo maka utawi sapa wong akhparo ngaduruk siman musliman ing muslim fa alaihi maka iku tetep ing atase siman lanatullah utawi lanat Allah wal malaikat wa nasi ajmain. Akhparo teh lain ngaduruknya ngaduk akhparo ngaduk siman layuk baru ana det narima minhu saking si iman sorpun opo ibadah fardu wala adlun wadah sunat. Aman tawala lan uang tawala kang ngawali ri siman kauman ing kaum biduni idni mawalihi kalawan tanpa izine aina mawali teh nanti pemimpin siman palaihi maka mesti ngatasi siman lanatullah utawi lanat Allah malaikati wa nasi ajmain layak baru ana narima minhu saking siman sorpun opo ibadah fardu wala adlun. Dambun utawi dosa sawiji yuk baru iku ono pangampura dia dambun wadan bun lan dosa layuk baru kang den hampura ya dambun wadan bun lan dosa yujaza kang dibalas sopo bihi kalawan dambun pa amad dambun maka taida salah dilekor kang den hampura isi dambun pasirku bila maka iku musyrik ing Allah wa amad dambun taida salah dilekor kang dihampura isi damba pa amalu maka iku amal sira bainaka ing dalam antara sira wa baina rabbika ing pangeran sira wa amad dambun apun utawi dosa aladi jaja kang aina dibalas sapa bi kalawan ladi padul muka maka iku dolim sira hoka ing lulur sira dahaba lunga al mubtiru sapa kang buka puasa al yauma ing dina sawiji bil ajri kalawan ngagawa ganjaran du dirhamaini utawi wong kang duwe dirham utawi wong kang anduwene rong dirham asyadun iku lebih abot hisaban apane hisabe minggi dirhami saking wong kang anduwene satu dirham iku gamata hiji mah sarua jeung gamata dua wadu dinara ini lan utawi wong kang anduwene dinar asyadu iku lebih banget hisaban apane hisabe minggi dinari saking wong kang anduwene dinar sawiji. Dul wajah ini utawi wong kang bermuka dua bidun ya ing dalam dunia yakti iku bakal teka yesi jujah ini yaumal kiamah ing dalam dina kiamah walau halai aina iku tetep kadue dul wajahani utawi ono wajah roro minanari saking geni adanmu utawi dosa sumun kotilun lain sumun iku sial ala goiri paili ing atas sesalian wong kang migawene dambun in ayarahu lamun aina dipoyok lamun in ayarahu lamun nyela gitu lamun nyela ieu si goer ing dambun butulia maka den coba ieu si goer ihi kalawan damyun atau kilah ubtulia maka den coba sopo bihi kalawan awake goer wa ini tabahu lan lamun ngupat yesi goer hu ing dambun asima maka doraka yesi goer wa in rodiya lamun rido yesi goer bihi kalawan migawe dosa sarakahu maka gegembulan yesi goer ing dalam dosane ad-dahabab utawi aina mas tutukuran emas bidahat ketemu emas wal pidoh bil pidoh ketemu pidoh wal buru lan bil buri wasai bisair watam lebih tali wa mubalihi mislan hale akur mislan bimislin hale akur kalawan misile sawaun misawa tegese pada bisawain kalawan pada iya dan biadin hale kontan biadin ketemu kontan paman zada maka utawi sapa wong zada iku muhi siman awis
istazada atawa murihu ieu siman faqad arba maka teman-teman ayeuna leuwih riba ieu siman wal ahilan utawi wong kang ngalap wal mu'ti lan wong kang aweh sawaun iku akur harpuro rasul hikmati utawi modal hikmah makhofatullah iku wedi Allah azza wa jalla Ra'at ningali umi sopo ibu ingsun hina wadu'ata ing dalam nalika ngalahirkeun ieu umi ingsun sato hale moncorong minha saking umi nurun opo nur adoat kang madangi lahu karna nur kusuru opo aina piro-piro gedung busro kusuru busro gedung naonnya pirang-pirang gedung ayeuna negara Busro negeri Busro Rasul akli utawi ayeuna modal akal Rasul akli utawi gustine akal we pemimpine akal we. Badal iman ing dalam sause iman ibilah ing Allah atau iku demen ila nasi maring manusia wa istona'u lan gawe ayeuna istona'ul khair lan gawe adil lah lan gawe rata ila al khairu ing kabagusan ila kulibirin maring saban-saban wong bagus wa fajir dan wong fajir wa inna ahli ma'ruf lan satune ahli ma'ruf di dunya ing dalam dunya hum iku utawi ahlul ma'ruf iku dadi ahli ma'ruf fil akhirat wa inna ahlal mulk lan satune mulk fi dunya ing dalam dunya hum iku utawi ahlul munkar iku dadi ahlul munkar fil akhirat Ra'aitu ningali ingsun Ibrahim ing Nabi Ibrahim la tau sira ing dalam wong yen sawiji usia dan israkun sapa bi ingsun faqala maka ngucap Ibrahim ya Muhammad akri macakeun sira umataka ing umat sira minni saking ingsun assalamu ing salam wa akhbiruhum lan ngawartakaken sira hum ing umat anal jannata ing satuhune surga Thayyibatun iku kang thayyibatu turbah iku kang bagus tanahe adbatul mai tur kang tawar banyune wa anna lan satuhune jannah kian iku rata wa girosuha lan tatandurane lan utawi tatandurane ieu si jannah subhanallah iku lapal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah 70 wis balik yang melak di surga Rabbuk ruba qaimin rubba qaimin pirang wong kang tangi ing dalam wengi haduhu kang utawi aina duumana ieu si qaim min kiamihi saking tangina ieu si qaim asahar iku melek hungkul warubas saim lan pirang wong kang puasa haduhu utawi bagiane ieu si saim min syami saking puasana ieu si saim alju iku lapar wal atos lan atas dahaga hungkul rubato ini syakirin pirang wong kang mangan syakirin kang syukur adomu iku leuwih agung ajun apane ganjarane min sabirin saking wong kang puasa sabir
kang sabar. Ruba abidin pirang wong kang ahli ibadah jahilin kang bodoh. Waruba jahilin ya. Ruba abidin kieu lah. Ruba abidin pirang utawi wong kang ahli ibadah jahilun iku kang bodoh. Waruba alimin lan pirang utawi wong alim pajirun iku wong kang lacur. Fahazaru maka udi sira kabeh al juhala ing pira-pira bodoh minal ubadi saking pira-pira hamba al pujar lan pirang-pirang wong kang lacur minal ulama saking ulama. Ruba hamilin nalita ruban pirang wong kang ayana paham ayana ilmu fikih. Ruba hamili gairin pirang utawi wong kang ayana paham ilmu fikih gairu fakihin iku aranono ngamalkeun ing pangartine. Amalam yampulan wong lam yanpau kang ana ngamalkeun iman kang ana ngamanfaatkeun iman ilmu apa ilmune siman dorrohu maka ngamadaratkeun ing siman jahluhu apa aina kabodohane siman. Iqra maca sira kabeh Al-Qur'an ing Qur'an ma ing barang nahaka kang nyegah ieu sima ing sira. Wa illam yanhaka maka lamun ora nono nyegah ieu sima ing sira palasta maka ono sira taqra'uhu iku maca sira ing Qur'an. Rahimah mapaling rahmat Allah sapa Gusti Allah dengan hamba sawiji kola kang ngadawu isi abad khairan ing kebagusan. Pagonima maka untung isi abad. Awasakata atau menang isi abad ansuin saking gawe ala pasalama maka selamat isi abad. Rahimah mapaling rahmat Allah sapa Gusti Allah man ing wong hafida kang ngaraksa ieu iman lisana ing lisana iman wa arafa lan ngawruhkeun ya Allah ieu iman zamanahu ing waktuna ieu iman wa istiqomatan istiqomah tarikuhu opo tarekah iman. Rogima banget rugi anpu rajulin opo awake wong lanang zikirtu kang di ayeuna tutur ngarane kang ditutur ngaran ingsun indahu ing dalam sandinge si rajul palam yusolli maka ana maca salat maca shalawat si rajul alaihi ngatas ingsun. Warogima lan banget rugi anpu rajulin opo awake wong lanang dakhala kang masuk alaihi ngatas si rajul Ramadan apa bulan Ramadan summa in salako maka kari-kari aina in salatena tamat isi Ramadan beres isi Ramadan kata tamat qabla ayub paro ing dalam sadurunge tadan hampura lahu sapa isi rajul. Warogima lan banget rugi anpu rajulin apa awake wong lanang adroka kang nemu indahu ing dalam sandinge si rajul abawahu apa wong tuarana isi rajul al-kibar ing kolot tuaran tak falam yudhilaha maka ana manjingkeun dia si abawa ing si rajul al-jannata ing surga. Rakaatani utawi rakaat bisi wakin kalawan rakaatun iku luwih utama min sabina rakaatan saking 70 apane rakaat bigeri siwak. Wadawatu lan utawi ngadua disiri ing dalam waktu samar abdul iku luwih abdul min sab'ina saking 70 dakwatan apane doa fil alamnya ing dalam ngadeng. Wasadaqatu lan sedekah pisiri ngasih abdul iku luwih abdul min utawi sedekah sunah. Min sab'ina saking 70 sedekah apane sedekah fil alamnya ing dalam ngadeng. Rakaatani utawi rakaat ya raka'uhuma kang nyalatan ing rakaatani Ibnu Adam sapa Ibnu Adam pijau pilai ing dalam tengah-tengah wengi ala hiri kang akhir khairun iklu becik lahu kadua ieu si Ibnu Adam minad dunya saking dunya wa malan barang piha ing dalam dunya. Walaula an asyukra lamun ta ana ngabangatkeun ngamayahkeun ingsun ala umat ing atas umat ingsun la paradatuhuma maka yakti mardukeun ingsun huma ing mana rakaatani alaihi ing atas umat. Arauhatu utawi aina lunga sore-sore wal gadawatu lan lunga ayeuna
roha teh isuknya goda sore goda isuk dibalik nih goda isuk isuk roha sore Isabila ing dalam batan Allah abdani kula vitamin dan jama pihak arrojul teh lanang ala dini khali ku tetep ayeuna ing atas anut agama kakasihne rajul paliandur maka becik ningali adukum sapa salah sija kabeh maning wong yo khalilu kang dadi kakasih siman arrohimuna utai pira-pira wong kang welas kabeh yarhamuna iku bakal mikawelas ing rahimun arrahmanu sapa Allah kang kasifat rahman kala ngadauh ieu arrahman tawa Allah tabaraka wa taala irhamu ing lapad irhamu mikawelas sira kabeh maning wong bil adi kang ing dalam bumi yarhamku maka bakal mikawelas ing sira kabeh man sapa makhluk disana kang ing dalam langit arizku tawi rezeki asyadun ileuh banget tolaban apane nyuprehe lil abdi kadu abid min ajalihi tinimang saking ajale abdi teh bias gimana coba mimitina melaksana tinggal malik kemarin duit nang lanjut udah lanjut mentak kalau tangga kalau ya desali utawi mimpi kang bagus minallah iku saking Allah wal hulmu lan utawi mimpi kang Allah minasyan iku saking setan faidah haluma maka tatkala ngimpi ahadukum sapa salesa sira kabeh hulman kalawan ngimpi ayeuna karang ngimpi yakrohu kang sengit isi ahad ing hulman palyabsuk maka becik ngiduh isi ahad hina tastakidu ing dalam nalika tangi isi ahad an yasarihi ngiduh saking kiwane ahad walatawad lan jaluk pangaraksa isi ahad bila ing Allah min syarihi saking kaalaane isi hulman Bada baka satune hulman la taduri kono ngabadarkeun si hulman ing ahad wa inna syaitan satune setan la yatazayya iku bisa nyarupani ieu si setan bi kalawan ingsun moal bisa nyarupani setan bi kalawan ingsun nabi arihu utawi angin min raihillah iku saking milik Allah takti teka yasirih birahmati kalawan mawa rahmat wati titik lan teka yerih bil azabi kalawan mawa azab fa idza ra'aitumuha maka tatkala nemu sira kabeh ha ing rih pala tasubbuha maka ora mesuhi sira kabeh ha ing rih wasalu lan jaluk sira kabeh Allah ing Allah khairaha ing bagus sirih wastaid lan jaluk pangarapka sira kabeh ing Allah min syari saking kalana rih aradoatu utawi nyusuan anak dengan tuharimu iku ngaharamkeun ieu rodoah ma ing barang tuharimu kang ngaharamkeun tuharimu ngaharamkeun al waladatu sapa sabab ngajurukeun arrosi wal murtasi pinar utawi wong kang ngegok wal murtasi lan nampa sogokan pinari ku tetep ing dalam neraka arti